Dul tak tuturi ngidul nganti tumekan ning temon blimbing kene tak tuturi wong ayu. Jebul sliramu ora bisa ngimbangi tresnaku wong ayu. Mula mupus, mupus wong ayu. Oh.
bareng nih Mbak Dukun Sadirun. Yeah. Dino liwat harapanku, sing niku biasa lencer kuning, aduh kulitane nemu kiring, kaya tambah manis. Lama-lama.
Ah.